Salat daim niku sembah kolbu kang jumeneng dadi laku. Lakune angon mobah musik ing Bajra Hirawana uga kasebut napas nupusing napas hambegan utawa kempus. Dene salat daim inggih sejatining salat ingkang tanpa antawis waktu sarta datan ngetang ing rakaat tanpa rukuk tanpa sujud dene melenging pangesti muhung dumunung ana rasa telenging sejati ya gesang pribadi wondene patrape kaya niki. Adeke inggih gesangira Kyai Semar dhewe, rukukipun paningaling Kyai Semar dhewe, sujute pangandikaning Kyai Semar dhewe, ektidalipun pamirsanipun Kyai Semar dhewe, wewacane ayatipun pangkraose Kyai Semar dhewe, lungguhipun teteping imane Kyai Semar dhewe, tahkiyatipun anteping tekad Kyai Semar dhewe, salamipun makrifat Islam Kyai Semar dhewe, pujine mlebu medaling napas Kyai Semar dhewe, dikiripun awas lan eling Kyai Semar dhewe, kiblatipun madhep mantep nenging Kyai Semar dhewe. Mila makaten wus jumeneng dat sifat asma apengal satemah hambabar Quran sejati meratandani sejatining salat sadaya. Lumakune kanthi ning awas lawan eling niku sejatining salat daim inggih salat daiwan. Kawruh ana sejatine urip lamun bencang teko palastra yen mati ngendi parane ibarat manuk mabur lunga saking kurungan nagi aning ngendi paranyo yo nganti kalimput upama wong lunga sanja jan sinanjan ora wurung bakal bali mula mulih lanyo lali-lali dan elingo menawi manungsa badhe tilar donya menika ingkang pinukut langkung rumiyin punika siji paningaling netra, loro
Pangkrunguning talingan telu, panggandaning grana papat, wicaraning lesan. Panduluning netra punika bilih sampun pinukut kenging dipun ibarataken bawuring kaca wirangi utawi ing seteng toya jam-jam. Pangkrunguning talingan bilih sampun kinukut punika saged dipun ibarataken runtuhing godhong sajaroti muntuhah utawi kasroeng Hajar Aswad. Panggandaning grana bilih sampun kinukut punika kenging dipun ibarataken guguring ikrap utawi rubuhing redi tursina utawi ibarat sigaring ukir jabir sirahing jarang makodasi tuwa. Wicaraning lesan bilih sampun dipun kukut menika kenging dipun ibarataken bibraing wat siratal mustaqim utawa rusaking wat baitullah menika ingkang kedah dipun waspadani. Yen sakniki sampeyan dereng ngerti, njur kapan ngertine?